kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki, dia terlatih ridho. Jadi hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi, kesamaan gender dulu itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1, Hasan nanti punya istri ya menanggung istrinya. Kan pas. Nanti tetap ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Kama koden perkara dikrokan jenis sebut apa fil mujadilati atau fil mujadalati dalam surat mujadilah atau surat apa mujadalah. Tapi sami lah, mujadalah lagi sama. Cuma lebih spesifik. Mujadilah mereka ayatin apa? Qad sami Allah qaulal lati tujadilu. Tujadilu kang bantah sapa lati. Berarti isim fa'il apa? Mujadilah. Sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udai ente lafat atiya jam dai wa utai dai kuman wong yut akang den undang sapa man liwiri abi maring nisbat liyane bapak iman diundang ibnan minangka dadi anak lahu kedue wiri abi Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abna aku ing anak sira kabeh hakikatan hakikat ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kan anak kandung ra iso. Dalikum te mengkono-kono kabeh kaulukum pengucap sira kabeh bi afa iku lan cangkem-cangkem sira kabeh. El Yahudi tegese wong Yahudi wal munafikin lan munafikin. Kalau padha komentar sapa wong Yahudi lan orang munafik. Lama tazawaja semangsa ini kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nekai Zainab bagi Zainab. Cinta Jahsyan kang dadi anake Jahs. Allah tikang kanat kang ana sapa Zainab iku tah imra'ata Zaid bin Harisah tahu dadi bojone Zaid bin Harisah. Allah di kang tabanau kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau padha ngucap sapa Yahudi lan orang munafik ngene. Gamane kan ngene Zaid bin Harisah niku riyen dipe anak angkat kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Iki keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid udah bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune, napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo saka anak lah sing haram tenan kan ngrabi bojone anak kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak muleh nikahi bojone Hasan misalnya iku anak kandung. Tapi anak angkat angsa. Mane ning Quran disebut wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung napa wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus budine kalau padha komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawaja ngamini sapa Muhammadun Muhammad imra'at tabnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali. Hubungan musaharah ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total lopo mantu. Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongko gorohno hum ing wong Yahudi lan munafik sapa wa taala didzalika ing dalem kono-kono kabeh. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa taala al haqq ing dawu sing hak. Didzalika ing dalem babakan mengkono-mengkono anak angkat lan zihar. Maksudnya fi zihar lan wafit tabani. Maksudnya zihar ya dibatalo ora setingkat tolak, tabani ya dibatalo gak setingkat anak kandung. Wani hati-hati ge, pokoke kula bolak-balik matur, anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Bareng cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu hanya pegang orang lain apa pegang bapaknya. Berarti wudunya batal. Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan
Sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat, wis umur balik salim mbek bojoku. Batal gak? Batal. Dia kira gak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang gak dinisbatkan ke bapak aslinya, Les. Kecuali kowe ngadopsi sebatas sayang, napa? Misalnya kowe ngeranti anak, tapi arane iki anake iku. Tak rumah, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti, nggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jenenge utuhum li abaihim wa aksatu indah. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong. Lah nek tak omongi kok tersinggung. Ora usah iki hukume pangeran mesti luwih Mas. Saya kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, hukume pangeran luwih napa? Mas. Mulane kula keras sekali masalah hukum-hukum tadi misalnya itu potensi masalah batal wudu. Belum potensi nak cai kira roh nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya. Karena adiknya enggak kumpul. Kula nate diceritani santri kula Bojonegoro. Setelah saya fatwa seperti ini. Ada anak kecil itu lelaki, tipe anak angkat di Jakarta. Sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran becah Bojonegoro. Untung diselamatkan pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang nganterkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia nganterkan kakaknya. Duduk rumah iki aku kenal. Koyok aku tahu rene. Ternyata dia ingat ketika nganterkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Karena dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya cah Bojonegoro pacaran Jakarta coba. Andikan tuh sampai kawin kan? Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik. Bertahun-tahun dia kalau mau ke masjid salim. Ya kan? Coba. Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li abaihim harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melangkolis. Engko anak gede tak kandhani, nah saiki tersinggung. Enggak usah begitu. Hukumnya Allah pasti yang masalah faraid, lidzakari misu hadil unsain itu dilatih. Saya tuh mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan takjak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan tuh yang calon ganti bapak harus warna Nabi. Ya Pak Sari itu. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki dia terlatih ridho. Jadi hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi. Kesamaan gender begitu itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1. Hasan nanti punya istri ya, menanggung istrinya. Kan pas. Nanti tetap ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone ora nggo apa-apa mletene ra karuan. Saiki misale cah wedok diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, nggo bal-balan sing lanang. Wong ora nggo apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine apa wong wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridotam minallah. Dadi Allah wis pirsa nak faraid ape digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu mbok andani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Fakih ini harus kita tinggalkan. Rumangsamu Allah ra pirsa pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid wis ngene iki kowe ora roh ndi sing mas. Lah aku iku pangeran aliman hakim sing luwih bisa. Muni nggih kowe kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah mangsamu kesamaan gender sing ngomong wong di wong barat. Wong barat tenang ae lanang wedok kumpul berburu macake padha celanane, padha macone. Lanang mbek wedok nganti ra ono bedane.
Mereka berpikir gitu kan jangan ada ngono sing wedok celananan, sing wedok katokan cekak, sing lanang katokan cekak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wis macake ra padha mek sing mana-mana. Nak goblok kok jajak aja. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah kok. Aja-aja. Aneh-aneh. Jadi pikiran wis pirsa mulane ning faraid nganti Allah ngendikan liza karim salatim dan fa in kunna nisaan fokus nata ini falaguna suku sama tarak wa in kanat wahidatan falahan terusnya sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih maslahat. Lah anak podo-podo ra roh samina wa makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya nggak apa-apa. Misalnya cawe wedok sering ditikono dolanan, tak hitung biayanya itu podo. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng, wis pokoknya calane. Cawe wedok, sebenarnya warisan sih dia mulai cuma wis larang. Lah kalungnya larang, gelake larang. Kok dolanane yo larang, klambine yo. Anak kula lanang tuh kalau klambine pasar wis oke, tenang ya sudah dia ora. Nah, itu tukono mboten purun milih. Terbaru terkini wis. Mbok itu kok apodo. Lah misale cilike wis kono gedene warisane padha kan gak. Lah Allah eling kabeh. Lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Lan Allah wis pirsa nak faro itu digugat iki. Mulane ngetikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Nah, aku itu roh lan roh bakal roh ndi sing paling man. Mari sebenarnya apa samina. Menurut aku. Menurut pangeran inane nang ndi? Menurut bedat sing kuwi langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Allah dikang tabana kang anak angkat bu ing ladi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atan. Fa agza mongko ngorohno bum ing akeh sapa wa taala wa ta'ala. Fi dalika ing dalam mengkono-kono tabani lan apa? Dihar fi hukmit tolak ya. Jadi rujuke fi dzalika fit tabani lan dihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa ta'ala al-haqqa ing dawu sing hak fi dzalika ing dalem mengkono kabeh. Nah, mboten nggih fa'adza bomo fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa ta'ala al-haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabani lan ibtali dihar fi hukmit tolak. Manane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum zihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak. Wa wa ta'ala yadinu juna sapa taala asabila ing dalane sabila hakik ing dalan. Ini kula waca ini sak paket mesti. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak angkat. Kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu, kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya. Ud'uhum li abaihim. Huwa utawi doa li abaihim huwa utawi nidak li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adalu tiksi luwe adil indah wa imu ya Allah. Saiki fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ing bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa? Pak Ikhwan itu mongko panggil seduluran sira kabeh fiti ini dalam agama wa mawalikum lan ngomong sing mbok rumat sira kabeh anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo late wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku lek utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat. Batal kalau dia lelaki. Kalau dia perempuan saling sama kamu panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu udah bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum. Misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le teman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula yo ora ponakan kula kabeh. Angger ngundang luwih tuwa yo. Le ya susah ya apa? Dan selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Pono cak wayu menarik. Ngundang Mustafa ya lek gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cak ayu ngono ponakane Mustafa. Mesti aku ya ora ikhlas kok iso. Lah tapi ya supume ngono agar setuwe ya.
Lah engko misale Rukin wis wanen, Mbah. Semono iku apa terus putune? Kan ndak. Lha iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoke nisbat ning bapak asli. Nak bapak asli ra diketahui, anggap bae Banu Am iku cara Jawa udah lek takde. Pokoke dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli.